salah janjimu tepat tinggi ning jero roko iki supaya Fitri, Dok Nurma, monggo. Lanangan liyane ra bakal iso ganteni jenengmu tak ukir sajroning ati sika pengen aku siji dadi tekan mati dong aku ra bakal mandeg sadurung sliramu paling bakal iso ganteni tanganmu tak ukir sajroning ati sikat masih pengen aku siji dadi sliramu tekan mati dong aku ra bakal mandeg sadurung sliramu rasaku saterusé ana ning jero ati ning atimu gedene cintaku luar biasa jelas paling tulus sadunia walau kadang kowe aku kelarang apa wae tak tabrak yang menjadi penghalang terus tekan matiku sampai sampai pada tujuan Tuhan mengizinkan. Kita goyang lagi bro. Sampur seni besok ini. Prasama audio, Maxon video sampai wasik wong lanang liyane ra bakal iso ganteni
Terus tekan mati Terus sudah tekan mati spesial buat